Biat langen kalang yuana gelar pandang muncar dina nerga gonang surem sorote tan padang sinawung ungeling lokananta munya angranggin bewah pangling widuwati ingkang hangayut ayut nganti semundoling antariksa sumusup ing hima himantaka kairiring samirana ingkang semridit anambahi swasana saha sasana kalangkung mahargya ihawit pikantuk kanugrahaning Gusti Ngamurbeng kawasa wonten ing madyaning sasana tepas wangi giya samapta ing diri sawega ing gati ingkang hanawung krida minangka pangedi busana pangulas wadana winda salon kepareng samapta hamijilaken sirat mojo punatemanten pawestri kusumaning ayu Adinda Nurul Fitriani Adinda Nurul Fitriani dasar wanudya kang sulistya ing warni mawi busana kaunggulaning busana abiyara mobyar patinggal lebyar patingkar lap katempo ing pandam kuring satuhu hangrenggani tinon saking mandrawa panyayah kilat ingkang hasesiring wadanane sumna gilar-gilar yayah kencana kang bidabar wewenging pranaja singset ingkang wis kapathet ing ageman lamun ta cinandra kadi kambil gading kang piningit ginonta ing wardaya kadya jebol-jebolna mekak madya ingkang minangka situ bandaning sarira katalika samana tu sinten ingkang minangka tetungguling laku ya tetungguling lampah wujud wanudya kang sulistya ing warni monggo Bapak Mesti Ibu Mesia dipun gandeng menika putranipun nggih ingkang ramalan ibu anganti ingkang putri tetungguling laku nami nggih gandhek sakembaran ya patah kembar dumadi maksih timur parandene prigel ingkang hanawung krida gandes luwes meraati pinaragan kalian genduk ayu maya putrinipun Bapa Sukiran ingkang sajuga nalinjih genduk ayu Nadifa putrinipun Bapa Purwadi ewondene sumusul ing wingking Tadije Pratiwa Manggala lan Putri Domas lan ugi para kadang-kadhean warga Kadang Santana gandhek sakembaran minangka dadya tetungguling lagu ewondene Putri Domasipun ya Sang Warara lan inggih genduk ayu Amel putrinipun Bapak Agus Salim genduk ayu Manda putrinipun Bapak Misran wonten ingkang kakung menika Adimas Dika kecil-kecil cabai rawit
najan nom ning wis duwe brengos. Deka putranipun Bapa Gimin. Ewon dene ingkang Oi menika setunggalipun isih nom ning rokok wis ora umum, entek nyumet. Putranipun Bapak Suyadi. Nah, asmanipun Oi ngaten. Mangke wis tumuju nggih ing 7 nggih wonten ing madyaning sasana Siti Hinggil Binaturata. Mangke kepareng sasampunipun tumuju wonten ing sasana Siti Hinggil kadang kula saking Winda Fotografi utawi Winda Multimedia kepareng meratisaken mengabadikan nggih menika kusumane ngayu Adinda Nurul Fitriani ingkang kepareng arsa kabiwado wis manjing wonten ing madyaning sasana Pinajang. Nggih. Lho, sik tak kok sitoke barang iki. Hah? Oh, loro to. Wah, alah nggih. Daden kok sitoke barang iki terus. Sitok kene, sitok kono lho. Oh ya. Heeh. Padha karo aku iki bojoku ya siji. Siji kene, siji kono, siji kono. Bojo anu dulur iku lho, nggih. Heeh. Monggo kepareng menika kapundhut gambaripun tiyang sepuh. Nggih, monggo. Lah si Pak Mestini ke sindi? Oh menika. Oh nggih. Nuwun sewu lho Pak Mesti nggih. Nuwun sewu. Monggo. Nggih. Iki Pak Mesti. Oh nggih. Si sitoke mau ndi? Kok sitoke mau? Nggih niki nggih. Monggo. Nggih. Kapundhut gambaripun. Nah, nggih. Mangke sasampunipun kapundhut gambaripun lajeng wonten serah-serahan wujudipun buku jenar kalian Sekar Adi Moncowarno te kembar mayang. Lajeng mangke dawuh temanten wonten sangajengipun wisma sesarengan kalian Bapak Pujangga Wisudan nggih Eyang Saiman. Nggih. Lir-lir saged Mas Didi. Nggih, ayo. Lir-lir. Nggih, udu M3, udu MP3 niki nggih. Mangga. Lir-lir kangge hangiring menika serah-serahan lajeng pamboyongipun kembar mayang. Semonggo.